lama. Lagu kok rapal. Apalnya yo mau satu-satu. Satu-satu. Aku sayang ibu. Dua-dua juga sayang ibu. Tiga-tiga juga sayang ibu. 1, 2, 3 sayang ibu-ibu. Ibu sapa tak sayang. Mosok ibu-ibu wong tak sayang. Wah. Iki wis wah, akeh. Prek kadek mangkok. Masuk iki. Nek nggo godhog kopi. Trai penggaweane yo iprek-iprek. Sing penting lak obah. Satu, dua, tiga sayang ibu. Wah, lagi. Yo. Ini ki aku awes dikudang mbok. Ngene iki. Wah. Sampe kae. Satu, aku sayang ibu. Bakir mah wis dipecal Pak Bambang kurung ya. Lah ora ngurusi Bakir. Ayo sik. Sudah sayang ibu. Tiga. Waduh, damput. Hebat bisa malah nabrak celeng. Loh, dunyane kok wis peteng. Pemati lampu. Wah, asem. Loh, ya topiku dhewe. Ini sapa yo? Nabrak iki wonge apa demit. Duh. Walah sandal kok melok pedot bareng. Niki torok 10.000. Iprek-iprek ki ndak ngetokno dhuwit 10.000. Amo. Sandal pedot. Wes. Tuh. Satu. Aku sayang ibu. Dua. Juga sayang. Cak malah gawe nang wong e. Jare jagung sak kedhok didol 200 tak kira murah. Dadak jebule condil iku. Untung ya orang gue perkul. Kalau gue perkul biasa usah. Gawe nang wong e wis adol iku delok ada purange kok ngono. Hah. Wis. Tagak dek tenan. Nah, kaya ngene iki yo luwung jane jagung. Anak empere. Jagung jangil tok tawakno. Kok iki yo lumayan lho. Nah. Delok saka ngene ane iki wis. Tiga sayang ibu. Tiga. Sayang ibu. 1, 2, 3 sayang ibu. Datuk. Yang ini lho jagung nek apik didelok saka kembang kok widodari. Dampot. Yo. Ngopo lah. Awak kok apes ngene. Wah, suwe wong tuwek malah dibalang kayu. Nah, kok mentok ni matane iki. Lho dino opah yo apa geblake mbahku. Ketoke yo ora geblak. Tapi kok iso dino apes kok ngene. Wis ora apes-apesan. Wong tuwek mbok balangi kayu maksudnya piye? Lah sing balang lho sapa? Lah iki apa kena ndasku kok? Lah aku pembalang, wong aku ki iprek-iprek. Lah sing ngantem aku sapa iki mau Sing jajal? ngantem sapa wong aku glentangan kena iki lho. Ning sawah apa nek watu? Lah iki apa? Ki watu. Lah masamu apa jagung?
Wes ngono. Njaluk sepuro kowe. Sopo sing kon njaluk sepuro? Lho ya awakmu kleru kok ora gelem njaluk sepuro. Lah aku apa salah nek njaluk sepuro? Yo kleru. Karo piye? Lah iki sembalang sapa ya Jal mang. Lah aku ora balang. Wes nek ngono aku njaluk sepuro kowe. Lah, kowe lah yo kudu sepuro nek kleru. Di kayuku? Ya. Lah, kene iprik-iprik kok. Lah kowe kondi to, Pak? Kok iso ngrusuk-ngrusuk nang jagungan? Ini lho, sik ketamu rene. Memang opo? Iya ceritane ngene lho. Aku iki butuh jagung. Lah wingi aku dibodoni sing jenenge Wagio iku. Iki pasti tawak 200 sak kedhok bareng tak tili iki dadak jengil sitok tok jagung. Lah iki aku butuh jagung. Aku ngesir jagung iki lho. Sing duwe sawah iki sapa? Lah nek iki ya jagonge wong, Pak. Sing ngarani jagung celeng sapa? Iki mesti nggone wong. Sing duwe lho jenenge sapa? Alah jenenge to. Nek biasane nek daerah kene iki sing kondang tandurane ya jagonge Mbah Mul kuwi. Oh, nggone Mbah Mul. Mbah Mul lanang ta wedok? Loh, Mbah Mul ki ya lanang, nek wedok Mbah Mil. Kamu kok ngerti? Ya ngerti no bedane lanang karo wedok. Apa? Nah nek wedok kuwi I, nek lanang O. Contohnya apa ya, Jan? Contone Yanto O kan. Lanang mesti. Nah nek Yanti wedok. O I, O lanang I wedok. Wis paham awakmu ya. Lho. Yo paham lo, urung enek donya aku wis ngerti kok. Wis tak gedheki ya. Yo, Apa bedane lanang mek wedok? lah yo O karo I. Lho saliyane O mbek I. Anu. Lah yo O karo I. Saliyane O mbek I. I ambek O. Saliyane I mbek O apa? Lah yo I ambek O. Pisan kas meneh tak balang sendal matamu engko. Lah kowe apa roh? Ya roh sebedhek ya jelas roh. Piye iki? Bedane nek wong lanang Yo apa? Mesti bergagah. Loh. Iku nek lanang, Nek wedok. mesti ngene. Oh iya. Ngono jare roh. Tibake cek pengalaman kowe yo, Pak. Ya jelas. Ngono kok omongmu kawit lahir wis ngerti ngonoan. Lah. Wis ngene ae. Piye? Ngono nek petok Mbah Mul, jagone ape didol aku kabari. Didol piro aku kabari. Iya, Pak. Wis petok ae. Lah omahmu nggo ndi, Pak? Engko nek aku goleki. Alah engko angger moro ning cedhak perapatan kok petok aku. Aku takluk ning ngono biasa. Oh, ning perapatan. Iya. Ya wis, Pak. Wis ngono ae. Ya wis. Nek petok Mbah Mul tandani. Ya wis.